lupa like, comment, share subscribe channel YouTube Barongan Jepara. Wes sing ndi to? Senengane sing ora nggawa buntut ya. Aku mau narik kabel. Ya iya. Bang, itu nyambut gawe. Iya to. Ning gone sapa iki, Bang? Aku berarti. Kowe mau pakai ta ora? Aku mau lali ora takon kok. Cuma jongkos. Ngene lho, Bang. Ya ngene piye? Hah? Yang ini nyambut gawe. Oh iya. Ning gone Bapak Ndowi. Pak sapa to? Pak Ndowi. Sing sunat Pak Ndowi. Pak Ndowi iki duwe kajat. Lah kajate apa to? Kajate iki nyunat. Nanging ngene, Bang. Kowe ngerti. Berarti. Ah, ngene. Ceritane iki Kok ngene terus lho, Tol? Ya ora iku. Mbok ngono barang to. Kok ya ora ngomong dhisik kok. Ceritane Bapak Ndowi. Zaman kae iki lunga merantau. Ah, lu merantau. Boleh kira merantau aku nanti. Oh, berarti dino sing kepungkur ya, Tol? Ah iya. Nek mulai kepangane kepengin yo kuwi numpak jaran yo kuwi direng. Numpak jaran. Heeh, numpak jaran. Lah iki nek kowe ngomong jadi mau jadi nek iki loro tak bikin mau bayar lah. Loro tak bikin mau. Jangan sing suap loro ora mau bikin mau loro ora. Nah, ngene duwe angen-angen yo kuwi nek kok begawe tak Pak Ireng numpak jaran nang ngono. Ngene bocahe sunat, anake sunat. Numpak jaran. Heeh, to. Lah mulane Bapak Ndowi iki wis ora kepotangan karo anak mung sampe bocah karo Gusti Allah kala. Iya, Toh. Bocah yo wis uang ya, Bang. Iya, Toh. Uang dilaksanani. Iya. Nah, Ini ya, Toh. Itu kok ngire. Heeh.
Rek barongane wis ning kene kabeh ya, Dol ya. Wis komplit ya, Dol. Ya. Jadi Bapak Dewi wis ora duwe pangundhek utawi kaul utawa ujar ya, Dol. Wis dilaksanani dina iki ya, Dol. Ya. Nah itu ya Bang. Iya, Dol. Itu yo punya bocah. Heeh. Iya. Padahal itu tahu lagi Bang. Ya, Pak. Cici, yang sekembaran. Ya ora. Ada pandungane Bang. Pandungane, Dol. Pandungane sing telak balak ta apa, Dol? Ya pandungane sing karo kuwi. Oh, panggonane. Kupingku suwene anu ku swasta kok, Dol. Hah? Kupingku swasta. Apa pengen swasta? Iya, Dol. Ya kuwi ngawas banjur Prabondo lumayu. Heeh. Apa sing gawat kali lewat? Jarmoro Jarmawati. Satkomoro Satkomati. Ayo mulane manuk gandeng sama betul dhewe kok, Bang. Heeh, Dol. Iku gebluk mati dadi Nah. kono. Iya, Dol. Ya wis ora kandang. Darah kono aku karo kono yo kentol karo pembeni. Iya, Dol. Iya. Lah iki ngono, Bang. Iya, Dol. Tapi carane undang susane diundang iki cocok. Piye carane? Lah aku ora tau ngundang ngomongane dhewe, biasane sing nyeluk kan awakmu ta, Dol. Aku kan gembili pangsemet, wong mburi karyano. Iya, jangan. Ah, wong wedok iki anggap karo wong lanang lho ya. Iya, Bang. Nang ngene ya, Bang. Lah aku yo piye ngomongnya? Heeh. Diundang yo dicawisi. Janur kuning, beras kuning. Ah, wis sempat kabeh. Iya, wis sempat kabeh. Nah, wis komplit to, wis komplit. Nyambung-nyambung. Ayo, ini Bang. Iya, Dol. Apa ya punya undang-undang ada janur kuning. Beras kuning ini kanggone apa, Bang? Apa ya, Dol? Anggone apa ya, Dol? Kanggone apa? Pakan pitik. Pakai pitik kok, Dol. Sama kan pitik. Aku tak mau. Kurang ajar. Kan gawa iku mare ndondroke. Oh iya. Apa kok, Dol? Janur kuning, beras kuning. Heeh. Janur kuning dipojok, dipojok papat. Nah, toko apa? Ya kan cau ini omahe kene. Heeh. Kanggo tolak balak. Tolak balak. Cau paman kok apa? Ana balak kawetan. Bali mengetan, Dol. Tolak balak kulon. Ditulak Bali mengulang. Balak pakidul. Ditulak Bali mengidul. Karo balak kolong. Ditulak Bali mengalor, Dol. Kedua, Tekan dhuwur ilang sangang parane dumadi. konisa. Ambles bumi sapi itu, Dol. Ya, ya bapak Jawi itu bisa ditepung salah kadang motor dicor kok siapa kan dia kajar. Iya, Dol. Nah, mikmu tak jeli iki, Dol. Batune entek. Halo. Ya nene, Bang. Kemarin gimana, Pak? Ya itu Cek, cek. Halo. Bapak ini ini. Ora nomor, ora SS. Nah, iki banter, Dol. Cek, cek. Piye ta, Dol? Urip kae ka, Dol? Tuh. Halo, halo. Urip. Lho. Urip. Urip. Wis urip iki san. Iki mati instrumental. Ngomong. Ya, ngene, Bang. Iya, Dol. Mau beras kuning, janur kuning. Nah, wis kabeh. Pasukan ono. Urip. Duwe banyune piye, Bang? Piye, Dol? Pasukannya bisa nih banyu. Paso anyar bisa di banyu. Gawe adus, Dol. Gawe adus. Karaoke malah. Gawe apa ya? Rapo. Ngene lho. Piye, Dol? Pasukannya ora banyune kuwi ngene. Heeh. Teko budak-budak kuwi tekan dolane kuwi. Nek lagi ngombe. Oh iya, Dol. Iya. Nek kasane. Desa Sebon nek kesel gak ngraso. Dol. Ya ngono, Bang. Ya iya. Mulane wong iku kudu ngerti carane utang yo kuwi singo bareng. Ayo kudune ngerti ya, Dol. Ngomongane dhewe masa ora ngerti ya, Dol. Lah iki ngene, Bang. Iya. Ngene mau mesti wedi kempokai kabeh. Heeh. Wis ono kabeh. Heeh. Jadi ngene. Diundang. Ayo, Ra. Setiap beras kulit dan Heeh. baru teko. Ayo.
Iya tadi. Ngene. Sing apa? Sudah siap beras kuning ben teko. Yo. Lah awakmu wis ngomong to? Kok yo kono kok lagi karo. Piye to? Ngomong Kang nek ngono ngomong. Nah, aku tak anut piye to? Kang, Aku ngundang singa bareng. aku ngundang singa bareng. Ya beras kuning, janur kuning ben teko. Tak sepyok beras kuning, janur kuning ben teko. Ya. Iya teko acak kendane muni. Kendane muni. Kendange muni. Yo kendane muni. Piye ta, Tol? Yo, ngene. Bang, ayo Iya. Singa dol betul. Ya beras kuning ben teko yo. Yo.